Kok wis kesudusan yang iso rock iki masyarakat kene iki adem lah kok urung-urung wis dusel ning serok iki oh ya bikin anu tutup dedokan ya matur suwun sangat warga. Assalamualaikum warga masyarakat Bungkal. Wah meriah sekali tanggapan yang kini iki masih udon penontonnya ora kurang, masih panas penontonnya ora kurang, masih panas ngenteng-ngenteng penontonnya betah Mas Agus, udang terus penontonnya betah mergo ngarepe ning sorterop wes ya iki pasukan apa iki
liwat ya. Masa Gus, matur nuwun sangat. Warga masyarakat Bungkal ki wonge Bungkal ki wonge kendel-kendel tok. Lah kok iso? Sesasi reokan. Bentaun reokan ping 3. Oh, Bungkal. Wah, Jan. Sola diri tisa. Apa? Apa? Balenan jajal. Sola diri tisa. Alah, tutukmu sing apik. Apa? So dolil ditatas. Sola diratos tas. Solar BBM bensin. Lah kok cok bensin. Sola diri tase. Nah, Masyarakat Bungkal itu tumblek-blek. kompak. Wanitane, ibu-ibune, bapak-bapake, masyarakat seniman reok lumpuk dadi siji. Ya. Dalam acara apa Mas Nova? Acaranya iki. Peresmian film. Lah kok iso ya? Kuwi. Tak tonyo lho ya. Apa Mas acaranya tenanan? Tak Om Balura acarane. Hah? Budaya Mataraman Mas Agus. Wong kene kabeh wonge lho ngayu-ayu. Sopan-sopan, Bener. wonge tertib-tertib lek ndelok reok mayoritas ibu-ibune jilbaban. Betul. Mbak-mbake ya ayu-ayu. Sing siji Gus, Apa? anake kabeh digawa. Ya ben ora maido. Ya. Jan wong Bungkal ki luar biasa loh. Kompake ora umum. Penontonnya jan senajan omah udan tapi yo direwangi temek-temek teko kene alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Wes, nggih mugi-mugi masyarakat mriki ibu-ibune sing gelem tepuk taman lan guyu tak dongakne utange lho. Sik. Nyapa? Tepuk taman ki piye, Guys? Tepuk taman iki maksude tepuk ning taman. Aku lek disawar ki kleru wae lek ngomong. Nggih, Tepuk tangan. muga-muga sing gelem tepuk tangan tak dongakne utange ndang lunas. Ora gelem tepuk tangan pengen tambah utang. Lho, wong kene iki ora utang kabeh. Nggih sing gelem guyu tak dongakne bojone tambah. Banter dhewe mburi jilbab pirang. Banter dhewe. Lah kuwi kaya ler keket. Wes matur nuwun sangat. Iki engko hiburane tetep dilanjut. Ning kene ora apa-apa Mas Nova. Jowo mek watu tok boyok. Yo ora apa-apa. Sumpah kene luwar bahaya. Ora apa-apa. Ora apa-apa ning tetep menghibur. Dirawuhi Sopo? bintang Australia. Sopo? Anjli Di dan Kareena Kapoor. Kita ya. Kok sejak Anjeli barang. Iya. Ya Anjeli tahun kapan? Kau oleh-olehan ya suka. Ternyata Mbak Lurah selain menekakkan Mas Jessica dan Mas Agus, juga menekakkan pemain sinetron. Sinetron. Bawang merah, bawang putih. Wih, tak tahu ya. Oh iya ya. Bawang merah karo bawang putih. Juga menekakkan Apa nih? bintang Hollywood. Bintang Hollywood. Salman Kan. Lah. Aja ngono. Iya. Ya pokoknya didongane muga-muga sing rawuh teng mriki kita doakan. Amin. Sehat kabeh. Sehat kabeh. Muga-muga rezekine lancar. Heeh. Muga-muga sing urung duwe omah ndak duwe omah. Amin. Sing urung duwe sawah ndak duwe sawah. Amin. Sing urung duwe bojo kaya aku ya ndang duwe bojo. Amin ya. Oh ya moh. Lek iso lho pilihanmu. Moh. Bawang merah dan bawang putih. Moh aku lek arep kuwi ambune presker tok. Ya apa-apa. Moga-moga sing rawon iki barokah uripe. Amin. Oleh gelem guyu termasuk rezekine muga-muga lancar. Amin. Mbak Lurah anu pundi Mbak Lurah Bungkal? Oh, Mbak Lurah Bungkal sik kademen. Matur suwun Mbak Lurah Bungkal. Wes, pokoke dongane. Masih bersama seni reok Sardula Gembolo. Kuwi meliputi sambungkal kabeh tumplek-blek. Jos. Yo. Jos muga-muga tetep guyub rukun. Guyub rukun nomor 1. Iya. Wong paling sekti ning kene adalah wong Bungkal. Lah kok iso? Gayor enek jaran loro dipikul gayor lho. Iso. Kae enek gayor loro dipikul jaran sekti wong kene. Domongnya yo dilanjut nih. Oke, lanjut. Yo. Kancane maneh yo. Kebiar budaya Mataraman. Temu gagrak. Pak Jemono. Jem. Gagah no. Apa tuh? Piye to? Jog Jemono iki nyapa? Pak Jemono jare kul. Ndi wonge?
Pak Jemono. Acung Pak Jemono. Moga-moga Pak Jemono. Pak Jemono kuwi ana artine apa? Apa jem? Jem kuwi apa? Gagah gede dhuwur. No. Nulung. Iya pinter. Wis gagah Gede dhuwur iso nulung ya. So. So. Sedekah. Gagah wis gede dhuwur wis. Wis, ya. Nulung wis. Wis. Sedekah ning seniman urung. Lah, Yo, tak